ngaturaken pambagya harja wilujeng sugeng rawuh sugeng pinarak sugeng lelenggan kanthi mardu martikaning penggalih panjenengan sami ing aridal puniki mapan bale wisma panjenenganipun Bapak Suparno dalah Ibu Mini lenggahipun wonten Desa Bandung Rejo Kecamatan Ngasem Bojonegoro pun minangka panjenenganipun kandheping kajugurukan segara madu ngawontenaken adicara tasakuran inggih menika netakaken putra kinasih ingkang pinaringan asma Adimas Bagus Muhammad Nazif Nur Saib. Sumangga kita dongaaken mugi-mugi sak paripurnanipun dipun netakaken menika dadosa putra ingkang saleh migunani tumrap nusa bangsa kelawan agama ngabekti dumateng tiyang sepah kekalih. Amin amin ya robbal alamin. Aka nada campur sari kang mijil saking Besah Kasiman Bojonegoro Nukas Audio Sound System dalah antok liwir tiktokers kula Dimas Bagus antok liwir mijil saking Besah Kasiman Bojonegoro ngaturaken salam taklim kula kunjuk panjenengan sami para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun mugi kabagas kasarasan katentreman seh kawilujengan mugi tansah kajiwa kasalira kunjuk panjenengan sami dalah sowan kulawarden sagung dumadi kunjuk dumateng panjenenganipun para sepuh pini sepuh saha aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas dalah lebda ing pitutur dumateng para priyagung darheng nata para sarjana sujarane budi para pangemban-pangembating praja satriyaning negari kang minangka pandam panduming pangayoman kawula dasih langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak ingkang hangayi pusaraning adil wonten Pradesan Bandung Rejo setap dalah sedaya perangkatipun ingkang dahat kinurmatan ugi mboten katalopen wonten ngarsanipun para alim ulama kang rinten dalu tansah sumanding sumlindhi mring kitab suci ngedados panuntun panatagama kiblating panembah kula lan panjenengan sami satuhu luhuring budi langkung-langkung dumateng panjenengan sami para rawuh sinedahan kakung sumawana putring satu bagya mulya nuwun kula nuwun saderengipun adicara suka parisukut campur sari kawitan monggo panjenengan sami kula dherekaken manungku pujastawa dalah pujiastuti raosaken syukur dumateng Dat ingkang maha kuwasa inggih menika Allah Subhanahu wa taala awit punapa para rawuh kanthi pinaringan nikmat Islam pinaringan nikmat kabagas kasarasan dening kula lan panjenengan sami dalu puniki kempal dados tunggal wonten bali wisma panjenenganipun Bapak Suparno dalah Ibu Mini sakeluarga kanthi kahanan sehat wal afiat boten kirang setunggal rubeda punapa pramila monggo kita syukuri kanthi maos tahmid sesarengan alhamdulillahirabbil alamin boten katalopen selawat sarta salam mugi tansah kunjuk katur wonten ngersa dalam junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanthi waosan bi kaulina Allahumma sholli ala sayidina Muhammad Allahumma sholli ala sayidina Muhammad salah satu galing nabi dados mustikaning jagat ing tartamtu tansah kita ajeng-ajeng berkah sapatipun mulai ing donya langkung-langkung sapatipun ing dinten benjang yaumul kiamah amin amin ya robbal alamin. Ibu bapak saking para rawuh dalu puniki kula sowan lumantar akan ada nyampur sari wonten bali wisma panjenenganipun Bapak Suparno sakeluarga menika sampun rawuh wonten Eko Dwitri pesinden kondang kaloka saking bumi Malawapati Bojonegoro pramila kula tepangen setunggal kanthi setunggal sinten ingkang badhe paring palipur dumateng andika sami ingkang sisih kiring piyambak lamun to Cinandra dedeg piyadeke gedhe dhuwur hamentesi pakulitane resik nemu giring alesi nanggal sepisan rikmane mangandan-ngandan ngemak hangembang bakung tebih karoyo-royo pesinden kondang kalau kau yang dados ontran-ontrane akan ada nyampur sari tebih karoyo-royo saking bumi Wali Tuban pinaringan jimat asmo Nimas Ayu Indri Safitri mijil saking Jasrogo Tuban kemajuan tukang kendangku saiki telu kurang sitok dadi 4
Ingkang angka kalih adat sabenipun sowan wonten dusun Bandung-Rejo nderekaken oklik sakmenika nderekaken campur sari. Lamun to Cinandra detek piyadeke gedhe dhuwur hamantesi pakulitane ireng manis. Rikmane ngemak hambang bakung lamun to mlaku kaya macan luwe. Tebih karoyo-royo saking Seragen menika nggih. Pinaringan Jimat Asma Nimas Ayu Ulin Semanul Aka Naga anyarne rata wahor ingkang angka 3 menika tasik kenyo Bapak Ibu nembe lulus SMP vokalis kondang kaloko saking tlatah Lamongan Kutha Wingko detek piyadeke ireng manis esme hangu jiwat alise nanggal sepisan mripate belalak bawang sebungkul saiki ngantuk kakan kopek wedok kopek gitu. Pinaringan Jimat Asma Nimas Ayu Kiki Samora hehe Ibu Bapak sagung para rawuh dalu puniki saged panjenengan pirsani live streaming lumantar antok kliwir tiktokers sugeng dalu kanca-kanca ingkang lebih mirsani wonten dalem kasengkuyung gumel garing Abius sound system kanthi kekuatan 70.000 megawatt mak geler unine kada jumenglenge Gunung Semeru Nukas audio sound. Kula Dimas Bagus Santo Kliwir ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sugeng nulgan kanthi mardu martikane pegalih panjenengan sami sinambi hampir sani biar campur sari aga nada nuwun kula nuwun